Iki penampilan Gita Praja kali Iya. ini. Heeh. Uang iku melakukan kesandungnya. Iya. Kalau kita kurang sempurna, itu adalah tugas kita. Iya. Yang paling sempurna Allah Ta'ala. Allah Ta'ala. Iki ngetokno penyanyi-penyanyi Gita Praja. Ngono ya. Iya. Sapa iku jenenge Eni ta sapa? Kok iso Eni. Sulastri. Iweng karo apa? Iweng. Elsa Ganesha. Oh, Elsa monggo. Sik. Dengan iringan Heeh. apa? Bedayan Cepska. Oh. Udang kecak. Inilah kita saksikan Ya. penampilan dari Mbak Iweng dan Iweng. Nesa Lovelia Ganesha. Mbak Ayu Iweng yang depan ini masih kuliah, sudah skripsi tapi juga ngajar di SME 1 Surabaya. Yang tinggi besar ini Mbak Nesa Lovelia Ganesha ini masih kelas 1 SMP. Tapi selalu terus gede nih. Sing di satu SMP ya. Satu SMP ya. Monggo. Iki kaya nek ludruk-ludruk ke budaya. Budaya non-stop. Iya, iya. Karena iki Gita Praja. Iya. Gawe konsep lain jenenge Cepska. Oh. Cepska itu budaya campur sari dan budaya ceklek. Ya, ya, ya. Yo. Asik ya. Nah, ini saya pengen disangin. So, so. Asik. Adalah. Ayo. Jarene wong Surabaya tunjukkan kebolehanmu. Ayo. Kaya ngono iki mang contone bedayan Cepska Iya. sing diawali karo Mbak Iweng karo Neng Lovelia Aku Ganesha. kuatir sing sisih kene Mang Her. Apa? Bisa ngomong ini. Duh. Kok gak utuh. Iki guru tari. Oh iya. Untuk berikutnya kita tampilkan Nindi Indi Arista Arista dan sama Kinora Depo. kok Kinora kepo. Kinora Depo. Oh. Bapaknya teko Jepang, mbokne teko Madura. Oh. Mbokne Madura, bapakne Ulosowo. Iki saya kuliah karo nang STKW Surabaya. STKW adalah sekolah sekolah STKW. tinggi kesenian Wilwatikta iki arek-arek. Asik tinggi semampai, goyangannya luar biasa. Anak-anak kita ini adalah masih kuliah di STKW Surabaya. Ini adalah generasi yang akan membawa kita ke Indonesia. Gak mbok cateti ku lho, Mbak. Lah, untuk penampilan berikutnya inilah Dek Nabila dan Dek Tasya. Tasya. Jenenge Aan tok. Gita Praja, Nabila, Tasya, Avanza. Ngelompok. Sing Nabila sing iki ya. Nabila iki masih nang ngene kedung nang kali gak iso kelem. Gak iso. Wong mek balung mek kulit tok. Iso kaya kerupuk.
terima kasih. Demikianlah tadi. Nah, ini 3 in 1. 3 in 1. Jadi telu kena dipakai sekaligus. Ayo, Dok, ayo bukan, Dok. Iki merutu nih kita Praja ini. Nah, ada Sherly, ada Bunga, ada Gea. Iya. Gea. Ya, sing iki rondo. Kok iso rondo? Rondo ping 9 ndo anak 17. Ngarek sik cewek. Kok. Arek kok. Ini adalah muda-mudinya kita Praja semua. Bagi Bapak Ibu yang mau punya hajat ataupun tasyakuran bersih desa, kalau ingin mendatangkan kita Praja lewat tunjanganipun Bapak dan Ramil dan Polseksa ya, Pak Pranan Edi bisa. Cocok tak gak? Cocok tak gak? Gak pantes. Engko tadir-tadir. Jos. Sherly, Nih, Cap, lapo ya? awakmu lak nabung nang Gita Praja. Engko nek wis tabungane metu tuku sandal, Nduk, aja sandal digawe ndaut digawe. Awakmu iku ngono kok ya mbok omongno ndur panggung. Awakmu mang lha pengen dicondro ambek iku sing ayu dhewe. Jejeren. Jejer. Oh, delon. Jejer kene ya apa? Sing wedok kaya Betari Menawang Mulan, sing lanang kaya kena hernia. Ate bokok. Kok iso Kita tampilkan berikutnya ada Dek Neo, ada Dek Tia, dan ada Dek Feby Duren Wonosalam. Dek Neno ini adalah produk Jombang, yang tengah ini produk Mojokerto, ini produk kapsul cap jaran. Iki penampilan terakhir ki wong telu di bagianmu. Aku gak ngatasi ya. Bapak-bapak lan ibu-ibu, para penonton niki mbok-mbokane Gita Praja. Mbok-mbokane. Instruksi ngesakno arek iki Apa? Mari mbok lokno nek sandale jaremu kaya wong Daud. Lah kok sambat nang aku, Pak. Arek njaluk Apa? Njaluk pipis. Njaluk sandal. Kudu pipis kok. Kita tampilkan Kumala Chandra Pertiwi, Bader Waderbang Sisih Kencana. Nah, iki siapa? Mak Lampir. Kok Mak Lampir? Dek Kumala adalah artis dari kota Jombang, Neng Yanti dari Nganjuk, Mbak Raya juga dari Jombang.
Lengkap sudah penampilan konco-konco dari kita Praja yang dibintangi oleh beberapa seniwati. Untuk berikutnya akan kami tampilkan lagu dan ini permintaan dari konco-konco kita Praja. Iya. Kangen suarane. Panjenenganipun pun Pak Pranan. Pak Pranan. Monggo Pak. Monggo. Duet seperti biasa loh Pak. Kula aturi mendal. Kangen Pak. Tepuk tangan untuk panjenenganipun Pak. Pak Pranan. Monggo Pak. Monggo Pak Pranan. Nang ndi Pak Pranan? Iki biasanya duet. Biasanya. Lah wong monggo Pak. Iya Pak. Lah iki, monggo kula aturi mendal, Pak. Medal. Ditembak bathukmu. Oh, medal kok mendal. Ngapunten, Pak. Sugeng Riyadi. Oh, ngoten. Niki mboten saged e. Lah niki. Oh ala kuwalik. Ngene kuduan. Koyo nyekel apa iki? Senengane lagune Welung. Hah, Lewung kok Welung. Gak apa asline. Nggih, monggo. Monggo Lewung ditarik. Lewung ditarik. Lewung niku lek wong nggih. Pun ngantos lek wong niku Lewung untuk Anda semuanya. Kita ayo angkat kakinya. Dadi lewung atiku nalikane sepisan ketemu. dadi lagu di setiap kamu. Turban jiwa rasa undang rasa umete sing kalbu leluya segoro jangan bisa uruke hatiku suwe ora jiwa raga muda rasa Umete ning kalbu Kutimu lagi Pinakutan saking nopo mati. ayo sabdo pandita ratu ring sliramu diado sisihanku jiwa raga muda rasa umete sing kalbu lirmu ya segoro tangan bisa luluke hatimu suwe kon ngenteni ing wong ing atiku Sawiji
katanya Pak Mandana. Iya. Sampai Sampai- bawah. Ayo Pak, goyang Pak. Oke, sampai bawah dong. Sabtu pandita raku mring sliramu dyadya sisinganku Gimana Bapak? nggih sampun nggih Sampun. isone kok sakmono tok ngatut-ngatut dikon Alah gaya. Gaya. nggih mboten sampun kemawon nggih Nggih, sembanuan sangat. ngapunten nggih Oke, Mas Dewo bisa dilanjut. nggih monggo pun kula mantuk nggih Loh, si. oh, mikir. Oh, alah. Nah. Dikira pistol. Digawa. Napa, Mbak? Lah Pamundutane. nggih napa Lho, enake? sak kersa. Ari sampean njaluk apa? Lho, lah apa njaluk? Lah piye enake Lho, apa njaluk apa ngono? Apa njaluk Wis adik? nang ngomong njaluk apa? Njaluk adik lah piye? Wis ono. Kok iso? Apa iki lagune iki? Nggih, pun monggo lagu kedua. Lagu kedua. Kitir. Ning Malang.
Mas Cleo monggo bisa dilanjutkan. Apa sehingga? Bisa.
Erlangga dulu, purik. Apa enggak? Terus udah ngomong, tak cetotin kayak kok. Injing, wes krungu wonge. Nang kula aku sing ngomong bayar kowe. Nek kowe liwat buri kan gratis. Alhamdulillah, Masya Allah. Nggih, monggo Mas.
apa? Bojo simpenan, Mas. Jene simpenane sopo? Kuwi Mas. Nggih, sabar nggih. Waktunya masih panjang sekali. Waktunya rem. Gimana Mas Glewo?
Kawitane dadi simpenan. Suwe-suwe. Sesne ya dadi tenanan. Bu. Mas Klewo, lanjutkan Bu apa iku mau? Sampeyan mau gak dikeki weruh ta? Wes.
Boleh dikasih satu lagu lagi Mas Lewo? Iya, Kabut Biru. India piye Mas Dedi? Iya, sing rumangsa ayu maju. Kalau aku sing maju berarti aku sing ayu. Beres. Biar aku ya tahu aja. Elek saiki aku.
Surabaya kotane Jawa Timur tlatahé kalau kodati kutha pahlawan Baya bangke wajasane awitane dipawi tandhe pala cipesane sepala pembet letang pulau limo ciloko ora angkara digempur lebur lulur pra nyoto gede prawirane pramuda kasudirane arek kita raja lawani Surawati banyu pengira jasane awitane dipawi tandhe pala cipesane singasari mojo bae nyoto agung pangajeng dadya tapa palupi ing alur bata rubuh rae tegemulo sarane pembarisan arek-arek kita praja. Iya, ini karena waktunya juga sudah menunjukkan jamnya sudah jam pukul Bapak.